Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya ngraosaken kados pundi welas asih dalem kerahiman Allah menika tansah gegesang lan ngayomi kula panjenengan sami jejering titah dalem umat manungsa ingkang kadang kala lan mbok menawi asring dumawah ing dosa. Awit saking welas asih dalem Gusti ingkang tanpa wates dadosaken kula panjenengan menika gesang lan boten ngalami pati ingkang langgeng. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing Minggu Paskah ingkang kaping kalih lan ing dinten Minggu Paskah kaping kalih menika sacara mirunggan kula panjenengan mestakaken welas asih dalem Gusti Allah, pesta kerahiman ilahi. Mila ingkang sepisan kula ngaturaken propisiat lan semangat kagem umat ingkang berdevosi marang kerahiman ilahi JKKI, Jaringan Kelompok Kerahiman Ilahi. Mugi-mugi awit saking kerahiman utawi welas asih dalem Gusti Allah ingkang tanpa wates kula panjenengan sami sansaya gentur anggenipun bangun iman kapitadosan pengajeng-ajeng lan katresnan kangge nggayuh gesang kasuwargan kanthi asung paseksen menggaing welas asih dalem Gusti dumateng sesami. Gusti ingkang tansah ngloberaken sih pangapunten awit saking welas asih dalem boten metang sepinten kathahé lan agengi dosane awake dhewe supados menapa awake dhewe bisa nggayuh gesang langgeng. Pramila kula panjenengan ing Minggu Kerahiman Ilahi menika katimbalan supados nggih tansah sinau apunten ing ngapunten, saling memaafkan. Aja ngasih luwih seneng nyimpen dendam, nyimpen rasa ora seneng, rasa anyel, ora gelem ngapura tumraping sederek mitra pitepangan kadang kewanuan ingkang nate nglarani awake dhewe. Awit menapa yen kula panjenengan saged ngapunten bisa memaafkan, uripe awake dhewe luwih tentrem. Gusti Yesus piyambak ingkang sampun wungu mulya lajeng ngatingali para murid sampun paring dawuh dumateng para murid dalem supados kuasaning pangapunten menika kaparingaken kangge nggayuh luwaring para murid saking blengguning dosa. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabika kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 2 ayat 19 ngantos dumugi 3 setunggal.
Ing dina wiwitaning minggu wayah sore para murid padha ngumpul kancingan lawang marga wedi marang wong-wong Yahudi. Dumadakan Gusti Yesus rawuh jumeneng ana ing tengah-tengahe wong-wong mau sarta ngandika, "Dipadha tentrem." Asta lan lambung dalem nuli ditedahake, para murid padha bungah banget weruh Gusti. Gusti paring pangandika, "Dipadha tentrem. Yang Rama wis ngutus aku, saiki aku genti ngutus kowe." Badha ngandika mangkono mau, Gusti ndamu para murid karo ngandika, "Padha tampanana Yang Roh Suci, sing dosane kok apura ya bakal kaapura, sing dosane kok lestarekake ya bakal lestari." Nalika Gusti Yesus rawuh mau, Tomas, salah sijine rasul 12 sing karan Didimus, pinuju ora ana. Kanca kancane padha ngandhani, "Aku mentas padha weruh Gusti." Nanging Tomas mangsuli, "Yen aku durung weruh tatu paku ing astane lan durung nglebokake drijiku ana ing tatu mau, sarta durung bisa nglebokake tanganku ing lambung dalem, aku ora arep ngandel." Let 8 dina para murid padha ngumpul maneh lan Tomas ya ana. Lawang-lawang wis padha dikancingi. Dumadakan Gusti mlebet jumeneng ana ing tengah-tengahe karo ngandika, "Dipadha tentrem." Tomas nuli dingandikani, "Kene lebokno drijimu, gilo tanganku. Endi tanganmu? Lebokno ing lambungku. Aja seneng maido, nanging ngandela." Tomas banjur munjuk, "Gusti kawula lan Allah kawula." Gusti Yesus nuli ngandika, "Marga kowe weruh dhewe Tomas, kowe ngandel. Rahayu sing ngandel senadyan ora weruh dhewe." Isih akeh tandha liyane kang kinarya Gusti ana ing ngarepe para murid, nanging ora tinulis ing buku iki. Dene anggone tinulis mau, supaya kowe saya teguh pengandelmu yen Sri Yesus iku Sang Kristus putraning Allah, lan marga ngandel banjur ndarbeni urip langgeng ing panjenengane. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, Santo Yohanes lumantar Injilipun paring cariyos dumateng kula panjenengan sami kados pundi Gusti Yesus ngatingali para murid 11 sacara mirunggan. Ingkang sepisan pancen Tomas dereng wonten lan Gusti Yesus paring dawuh supados para murid menika nggadahi kautaman ngapura liyan. Awit menapa sing diapura menika bakal kaapura ing swarga, lan menapa sing dosane dilestarekake ana ing donya ya bakal lestari ana ing swarga. Menika dawuh suci tumraping para murid supados asung paseksan menggaing kawilujengan, menggaing gesang langgeng yen para murid ora duwe dosa lan bisa ngapura wong liya. Sabda dalem Gusti menika saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami, para pendherek dalem, para murid-murid dalem, tiang-tiang sing pitados sing Gusti Yesus. Awake dhewe ya kudu sugih ing pangapura. Aja ngasih nyimpen dendam, aja ngasih duweni rasa sing ora apik, rasa sing elek marang pepadha. Welas asih dalem Gusti Allah, kerahiman Allah menika agung sanget, maluber-luber tumraping kula panjenengan sami. Mila ampun ngantos awake dhewe malah nyandhet ngalang-alangi welas asih dalem Gusti menika kanthi srana ora gelem ngapura, wegah ngapura wong-wong sing
natoni awake dhewe. Awit katentreman menika nggih saged kula panjenengan gayuh yen atine awake dhewe ora duweni rasa sing awon sing elek, mbuh marang diri pribadi, mbuh marang sesami, utawi nggih titah dalem sanesipun sing ketok karo sing ora ketok. Mila devosi dumateng kerahiman ilahi welas asih dalem Gusti menika dados srana anggenipun kula panjenengan ngangsu agunging welas asih dalem kangge kula panjenengan saged ngapunten lepating sesami. Mila Bapak Ibu sing kepengin sinau bisa ngapura ndereka devosi kerahiman ilahi, utawi yen ing paroki-paroki wilayah lingkungan wonten paguyuban kerahiman ilahi, monggo nderek. Lan sacara mirunggan ing minggu kerahiman ilahi menika kula panjenengan nggih didhawuhi lumantar Santa Faustina ingkang dipun katingali dening Gusti Yesus piyambak supados ngrembakaaken devosi dumateng kerahiman ilahi menika. Santa Faustina nate dipun katingali Gusti Yesus rikala tanggal 22 Februari 1937. Ning menapa ingkang dipun dawuhaken Gusti Yesus, aku mau supaya gambar itu diberkati secara mulia pada hari Minggu pertama sesudah Paskah. Minggu ini harus menjadi pesta kerahiman. Dawuh menika nembe kaleksanan rikala Bapak Paus Yohanes Paulus kaping kalih taun 2000 wonten pesta kerahiman ilahi saben Minggu Paskah kaping kalih. Lan ing saben pesta kerahiman ilahi wonten gambar Gusti Yesus sing dipajang. Yen Bapak Ibu browsing wonten ing Mbah Google, gambar Gusti Yesus kerahiman ilahi, Yesus andalanku menika lak wonten gambare Gusti Yesus sing sampun wungu lajeng saking manahipun muncul sinar warni putih kalih merah. Menika dados paseksen menggaing darah dan air ingkang asung kasucian, ingkang asung pangorbanan. Mugi-mugi lumantar pesta kerahiman ilahi menika kula panjenengan sami sansaya gentur anggenipun ngupadi asung katentreman kanthi ngapunten sesami. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.